Masak apa yu dina iki? Aku mung di tempe iki arep tak sambeli wae. Sing cepet wong ayo arep nggo sarapan. Bumbune kaya biasa tomat, brambang, bawang, lombok, salam, laos. Tempene digoreng sithik. Terus nek wis rada kecoklatan diangkat. Nah, aku gandeng wegah ngulek ya wis dicuper wae bumbune. Dicuper mung itungan detik wis lembut. Lah nek wis tinggal ditumis nganggo minyak sithik wae, rasa akeh. Terus cemplungi salam karo laos mau diudak-udak. Bar kuwi dicemplungi banyu digojake ngan cupere maneman. Cemplungi bumbu penyedap, uyah, gula. Wis diudak-udak ngono wae. Dimasak sampai asat. Nek wis rada asat banyune wis kirane wis susut, tempene mah dicemplungke. Diudak-udak ben cemarep kabeh. Nek wis mateng diangkat. Tara, sudah jadi tempe balado. Sekian.